guys. Secara tak juga pulang kerja ini. Ya Allah. Nggih. Bus. Panas Pak niki Pak, mesinnya Pak. Saestu nggih. Panas Pak niki Pak, ngapunten Pak niki mau. Kula nggih kaget kok niku. Oh, itu sakit apa? Dilepas Pak, digim niki Pak. Enggak, mungkin kalau rancangi. Boten meo-meo. Nggih Pak, saestu. Namang kalau kinten ni mau niku Pak. Ini wong liya, wong wedok sepeda motoran betok kerdus. Lah kalau wong nganggit gini tiang rintu ngoten lho. Lah kula iku ni sret. Lah terus digemer niki mau stopan. Loh, tambah banter. Terus tiang sing sebelah kula wau. Wonten paling teng kecamatan Mas. Terus kula mandem iku. Tak tolong Pak nggih. Dalam oh ya. Dalam? Loh, ini mau kula parkir teng sekolahan ngoten lho Pak. Kula kena nyambut. Mboten ngertos. Mlebote nggih kula mboten ngerti ngen mlebote mau. Kok iso mlebet kuno lho. Keluar ke Pak ya. Kucing Pak, kucing kan nggih. Pundi? Walah Pus, kok cemplung Pus. Lah mau kan kula mantuk. Lah iki mau kan tukul parkir Pak, mau. Nah terus kok ngangeong teng dalan dugi apa ku pom ni mau kok kinten gene wong liya. Sampeyan niku 14 ah? Nggih. Ngono apa benar lho. Nggih ta sampean pernah sekolah kono men. Iya. Sopo men? Oke, sampeyan kok di sini ya? Nggih. Iya ta, sampean nang kejaki sampean. Parkir ambek. Oh, Iki sampingan. endi mau Pus? Cepetan ayo lho. Baik Pak. Amit, batas sakit Pak, dikim juga Pak. Batas sakit dikim juga, gitu. Notap nggih. Walah. Kucing masih gorong-gorong kono, guys. Yang tolong Pak gen bae wonten apa gen sampean iku Pak nggih.
nang kerja guys. Dalam boten urip lha mau ning mer kono mau kok sik buanter aku geni wong Mas Lanjut ini. nggih teng mesin mriki kula mboten ngerti nek teng niku kalau kinten mang geni wong liya lah kan wong wedok wonten sing salep pedhus niki kula sangsine wong liya lah ternyata sepeda kula ki ambak sing teng mriki Oh iso ya. lah nggih Aklem mudun. padahal kula parkir lah kok dugi panjang Dio niku lho sing kidul. Ana wong sing nyalip kula, sret. Ngeong, ngeong. Lah aku sanksi PW wong liya. Ngoten. Lah kok ternyata sepedaku dhewe. Masya Allah. Kadang pag Pon niki kalau niku ne. Boten melok. Keletan melok ini. Nggih. Cek mboten mandap. Sampun. Dikelet mriki. Nggih to. Datok. Oh. Oh, Datok. ya. Niku mboten enten nggih. Omong. Iki serupan apa? Openg. Oh, openg. Oh, petan. Lepas. Tangange bocor. Kucingnya mau nanti ya guys. Kucing